Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Mas MC sak rombongan, kula badhe dono swanten. Mugi wonten keparengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari Pak Sigit ya. Monggo Pak Sigit ingkang pundi? Wonten sisih pundi lenggahipun? Oh nggih, monggo Pak Sigit badhe piyambak napa pun rencangi kalian sinden-sinden cantik menika. Monggo. Halo. Injih matur sembah nuwun Mas MC. Injih Pak Sigit. Menika kersanipun para penyanyi pun sumane sawet tawes kajenge liran riyen nggih. Oh ngaten nggih. Menika kepareng dene suwanten murih regeng wonten wonten ing kalenggan sonten menika. Sesarengan Dapur Sari Dri Asmoro saking pundi nggih Pulau Sari nggih. Gayam Sukoharjo. Oh nggih, Gayam Sukoharjo. Sok nek petulasan kita diundang rene. Nggih, amin. Nggih, sepisan iki to dengan titip kalian panjenengan Pak Sigit semrambahipun Bapak Darwanto. Oh nggih, insyaallah. Sampun pegas saged pun timbali malih. Anggenipun nyambung kekadangan nyambung silaturahmi. Golek paseduluran. Insyaallah. Insyaallah Mas, mugi-mugi diparingi sehat rezeki lancar. Amin. Mbok pilih badhe ngaturaken menapa langgam napa lagu dangdut napa. Nggih, kegandengan kala wau sampun dipun aturne dangdut terus menika diaturi sik matmatan gentih ngoten kangge sing sepuh-sepuh menika ngoten. Nggih. Nggih. Diaturne napa Mas? Kencana katon wingko. Langgam nggih. Kencana katon wingko. Nggih. Mbok pilih badhe pun murwakani kanthi bawa riyin napa lajeng. Nggih, prayoganipun bawa nggih. Oh nggih nggih nggih. Badhe dipun. Nggih, mbok menawi mengke wonten kirangipun nyuwun tulungipun supados dipun tresna. Sedika dawuh Pak Sigit. Bawane slendhang sutra kuning mawon Mas, mengke kadhawahaken kencana kanton wingko. Saya menekan dengan siapa namanya itu. Sampun Mas. Rinongi tansah eling nimas engkang selendang sutra sadati impen wae yen wengi kumutu rino katresnanku pancen nyoto
saiki mong lames mare solae hemong tangsa ngece aduh kekepi ye wah kayang tenan yo Andreas Moro iki Mas alhamdulillah nambe sini sana iki ketemu kok Mas yoga kile yoga tua-tua nggih ngeten iki garapanipun sik pantengan garapane niki atur Mas Sularno wilujeng Medhang atake Mas Sularno kang hamba gati Mas Sularno. Putu napa putra niku Pak? Putra menika. Oh putra. Tak rewangi lara lapa. Kulawanturaken dumateng para amung-amung kakung sarwa putri kang dewi atur wilujeng sami dhateng saha haber sami campur salidri asmoro syukur gage kerso badhe tanduk malih duet kalian menika ngaten cantik menika menika gegandengan rayinipun ingkang kagungan kerso nika inggih wiraswara menika Pak Janu menika mugi mugi kepareng oh nggih kersan Pak Edik Janu kersanipun nderek ning Kuyung kersanipun mangke nderek sesarengan di asmara nggih Mas pun siapa monggo Pak Sigit nggih tak rewangi Oh,
Matur nuwun Pak Sigit. Sami-sami Kang Mas, monggo kalajengaken. Nggih, nanging nderek nyengkuyung paring pasumbang kanthi langgam kencana katon wingko. Okay.